Mardiko. Mari digoyang bosku. Yo. Tekel kowe nglarani wong koyo aku sing iso nampa elek apike uripmu. Lilo aku lilo berjuang mati-matian nanging kowe malah milih demikian. Isa-isane kowe ngarang cerita nangis kelaran nutupi kesalahan. Sok-sokan citra padahal sing gawe loro dramamu wis tak waca lunga aku ra gelo. Terima kali ngepeperi tak angkat bendera putih aku nyerah lambaikan tangan dada sayang tresnoku wis ilang. Sepurane sayang hatimu wis kebobolan ora iso jaga perasaan. Kowe main belakang kabeh rasaku tak buang pelanggaran kowe tak kartu abang. Mari dikolo iki. Oke bosku. Isa-isane kowe ngarang cerita nangis kelaran nutupi kesalahan. Sosokan citra padahal sing gawe loro dramamu wis tak waca lunga aku ra gelo. Aduh, yang namanya wanita pasti pengen curhat. Kowe tak dudui sing ngelarani aku nyo gini. Dulu aku memanggilmu sayang, sekarang aku memanggilmu bajak. Iki piye kira nek entek iki. Mandeko. Ulane nelolor kok. Apa alasanmu ngelarani aku? Piye, Dik? Alasanmu apa ngelarani aku? Lah wong goyangane pancet tapi panggah ngene-ngene wae waleh panggah. Kamu pengen digoyang no? Sekali yuk. Ngono barang. Ngono barang. Terawaleh. Yo to Gir. Anjen, wong lanang saiki jahat-jahat. Enggak mau tahu sampe saiki sing ngecering-ngecering aku sing nyanyi. Ngene. Nah, Ngono. Aduh. orang ngono. Yo. Ya. Papa menek mama goyang. Ya. Soy, tarik. Ayo lo. Terima ngalih ngempet peri tak angkat bendera putih aku nyerah lambaikan tangan dada sayang tresnoku wis ilang sikat sepurane sayang hatimu wis kebobolan ora iso jaga perasaan kowe main belakang kabeh rasaku tak buang pelanggaran
yang mau.